Apa kok dielele? Komentare gak ono sing apik. Lho sakniki kula niku sadar sampe mikir. Habib Syekh desane apa wong selawatan. Ngono ku ning YouTube niku ya ono sing jempole diwalik ngene iku ya eneng kok. Lho Muammar iku kira aheleke apa? Ngono ya ono jempole diwalik ngene. Maulana Habib Lutfi lho desane apa wong ora tau Allah wong. Ngono iki dilok-lokno. Ono gara-gara tadi one team press dilokno ulama su. Ya gara-gara kowe kalah pilpres akhirnya anger wong kok lono eh. Elek. Aku main melu foto, Kak. Nggih. Iki Mbak Luna codot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, tuan fadil, tua jama'iyah Nahdlatul Ulama yang kalau hormati, yo yang hadir Pak Lurah Wolo, Pak Lurah Arjo Winangun, Angga Swangi, kok ireng dhewe sampean. Alhamdulillah anak kula Faro setungakno muga-muga gelem sunat. Amin. Niki dereng sunat nih. Niki wedi sunat e. Loro ro. Dene lorone ora umum, nek kliru kekethok separo. Walura codot. Para hadirin wal hadirat ingkang mulya. Lha mboten bayangaken niku. Aru niki. Nek teng omah kula nu meneng mawon. Bul wedi disunat. Riso ndalang. Kuliyo apik kene ndalang le. Tapi yo sunat. Dalang kok rum sunat. Engko dalang cilik terus e. Dan ini apa? Dadas sedaya bangsa niku nggih ngeten niki. Gadah ciri khas masing-masing duwe ciri khas. Nggih gadah ciri piyambak-piyambak. Hakikate yo mirip. Mirip. Napa niku nek Cina nggih gadah wayang ngeten iki. Namine wayang Potehi ini orang salah, iya. Ada model wayang. Nah itu yang Amerika, namine Tom and Jerry. Emang tahu tidak nih? Donald Bebek, Tom and Jerry, ini ku yang Amerika. Yang Arab. Wujudipun cerita, kisah. Ini buatan nenten wayange, ini kisah, buatan cerita. Mula Al-Quran itu isini pun ya cerita. Cuman tiang beriki nek cerita niku paringi wujud sing saged dipun tingali, ini kok wayang tunggalipun. Jadi bangsa niku nggih mboten beda-beda amat, mboten. Yang Arab niku duwe kisah percintaan naminipun Kais Laila. Yang Cina nggih enggak ada sampai Ting Tai.
yang Eropa gak ada Romeo Juliet, yang Jawa gak ada Andi-Andi lu Lumut, jadi sedaya gak ada di dunia ini hakikatnya waduh duwe kabeh. Yang mereka enten kisah cerita ibu tiri yang kejam teng Eropa ngasilaken cerita naminipun Cinderella. Gini dhewe niku ya enggak ada ibu tiri yang kejam ya. Bawang putih, bawang merah, leting kuning, leting abang. Lha ana cerita yuyu kangkang ya sami nggih. Le dole si ande ande lumut ngaten nggih. Temurunono putri kang unggah-unggahi putrine kang ayu rupane leting abang iku kang dadi aharane. Ngaten nggih. Mboten niku nek ora clear. Bu ibu kula mboten mudhun. Bu ibu kula mboten purun. Kadan ayu sisane si yuyu kangkang. Kadang kula niku mikir sapa yuyu kangkang. Tugase kok icip-icip tok. Lha anten ki sami ki sapa dene wadon. Teng Arab niku ana wong rasa naminipun Sam'un. Sam'un al-Ghazi. Yang Eropa enggak ada wong rasa namine Samson. Yang Jawa nggih enggak ada Bandung Bondo. Woso dadi bangsa niku hakikate niku enggak ada sedaya. Jadi nek ajeng milih iki sakjane bangsa sing paling apik iki sapa? Padha-padha. Sami-sami. Arek sapa sing duwe kemampuan nyenengno wong. Lah niku dadi bangsa sing ro, sing menangan niku sing iso nyenengno wong. Mboten kok meng menang gelute niku mboten. Ning nyenengno wong. Napa sampeyan kok seneng karo wong Eropa? Wong Eropa iki nyenengno. Sebab napa? Kudune mlaku karo wong Eropa digekno mobil nyenengno. Napa tiyang Jepang kok nyenengno? Kudune mlaku awak dhewe digekke sepeda motor. Mula bangsa-bangsa sing nyenengno wong lho ya menangan. Napa wong kene kok seneng karo Korea? Soale wong Korea iki apian. Awak dhewe ora perlu lunga digaweke Samsung. Oh menangan. Napa awak dhewe kok terus nyontoh wong Amerika? Soale wong Amerika niku nyebabne awak dhewe uripe enteng. Soale wong Amerika ngulangi awak dhewe gawe bank. Dadi urusan-urusan dadi enteng sebab anane bank. Ngono. Napa awak dhewe kok seneng karo wong Arab? Soale ning kono ana Kanjeng Nabi sing akhlake paling apik sak donya. Kenapa ada bangsa-bangsa yang enggak dikenal bahkan jenenge ora kenal sampean? Negarane apa, bangsane apa ora kenal. Karena mereka enggak punya kontribusi apapun terhadap kehidupan manusia ora ana. Amerika nyenengno. Ya. Nyenengno wong ngaji nyenengno. Gekke mic, coba nek ora digekke mic karo wong Amerika kok negarane copot. Nyenengno. Wong Prancis, kenapa wong Prancis iku disenengi wong akeh? Nyenengno. Soale wong Prancis iku iso gawe wedak. Nek digawe wong wedok niku dadi ayu, nek parfume digawe dadi wangi. Ngalahno wedak purwa. Dadi sing beras dideplok blontheng ka. Apa? Loh, sejatosnya bangsa niku duwe kesamaan-kesamaan. Tapi ada bangsa-bangsa niku sing nyenengno wong. Menyenangkan. Cina, ngono ya.
Beda karo awak dhewe bangsane, tapi Cina iki nyenengno. Mula sampean kadang karo Cina ya seneng. Dodol mbako sing nuku Cina. Dodol bawang sing nuku Cina. Lha mula wong iki ra entuk ngina bangsa. Dadi awak dhewe iso gawe mangan apa ngombe degan niku soalé wong Jepang gawe pir terus teng mriki ditempa dadi arit ngene. Sejatine bangsa donya iki padha kabeh. Alat musik duwe kabeh. Bahkan kita bisa berbangga dengan alatmu musik. Wawa dhewe iso berbangga. Lah kok iso? Lho wong Arab iki alat musiknya iku terbang. Terbangnya itu terbuat dari kayu dan kulit kayu karek ngedok, kulit karek belen templeknya dipaku beres. Yang Eropa gak ada alat musik namanya gitar. Gitar itu kayu dipelengkungnya di kayak Itali pun beres. Tapi bangsa Indonesia punya alat musik gamelan nih lah. Ini gamelan terbuat dari logam. Artinya hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam. Duh. Bangsa ini. Tapi kenapa musik-musik kita orang nyeneng, orang disenengi wong Amerika. Wale. Wano. Mungkin kita tidak punya peradaban sing nyeneng. Nyeneng no. Coba sampean terus lagune iki bahasa Inggris ngono. Nu lagune wong Inggris ora ngerti. Oh my god. Ngono lho. There is no. Ngono coba nek ngono kaya mungkin wong kono ngerti. Lah teng mriki niku bumi goncang kanjeng langit klap-klap. Oh. Basa konone apa bumi goncang kanjeng iki? Apa? Ya ora iso. Padahal basane dhewe iki komplit. Nggih, tapi awake dhewe itu kadang orang kenalno kaya ngene. Dikenalno ngono siji loro. Kapan-kapan paru pentas ning Jepang ngono kapan. Kapan-kapan tak jake rono. Kancaku akeh. Ngono jare sampean lungor nutuk gamelan. Tapi yang ngono kelambine sing apik. Wanyar iki. Tau wipis. Sing apik. Ya. Loh, kalaupun tidak bisa dipahami oleh bahasa sana. Kaya wong Korea musiknya kan ya wong kene ora paham. Ora paham. Bahasa Korea ya kadang kene ra ngerti, tapi mereka bisa masuk ke tempat kita karena saat durunge masuk budayanya, teknologine mlebu Samsung teko, Hyundai teko, Electrolux teko. Napa no, lho? Teko kabeh. Jepang saat durunge budayanya teko. Teknologi ini teko. Londoi sadurunge budayane teko, bal-balane teko, senjatane teko. Jadi bangsa kita juga punya kemungkinan untuk bangkit menjadi bangsa besar. Sing penting awak dhewe sesuk iso gawe entah apa. Dan kita menyadari bahwa awak dhewe iki bangsa Indo. Indonesia kudu disadari, ora usah bayangno kaya londo. Akhire rambute wong kene dicet abang kaya rambute londo akhire dadi LKMD, londo kok mengendase. Ya. Lah kene iki duwe Mas, ya kene ciri-ciri kita juga punya bangsa. Wong Eropa duwe bangsa, ndi duwe bangsa. Tapi mampu membuat dunia berubah. Turiura kemrungsung Cina contohnya. Cina wis ngerti nek bal-balan ora bakal iso ngalahno wong Inggris. Mula ora tau mikir bal-balan teman-teman ben bal-balan kalah, tapi nek senam ngono mesti iso.
Mula olahraga cili-cili sing cocok karo wong cili. Nek madakno karo wong Eropa bal-balan kaya wong Inggris, sak pinter-pintere tetep kalah. Lapangane padha menungsone siji. Kene mlaku 10 pecak, kono sak pecak. Kene mlayu 10 langkah, kono 2 langkah tok. Mangkane sing dipikir kono tenis meja, bulu tangkis. Thailand enggak pernah mengejar tarung karo Eropa. Sepak bolane ya si Asia ngono ae. Tapi sing dipikir iku piye carane ana olahraga sing wong sak Thailand ini menang kabeh. Cepak tak takro. Wong Indonesia mbok mikir rasa mikir bal-balan kaya londo. Rasa mikir tinju kaya wong Amerika. Nekeran ya. Kita tawarkan nekeran itu menjadi olahraga dunia. Wong kene iki opo-opo duwe. Nenek moyang kita jago. Bahasane awak dhewe niku mon bahasa paling rumit sak donya. Wong Arab iku mek ngarani sego niku rus. Wong Inggris rice. Wong Jawa detil. Cek cilik wine. Nek gedhe pari. Nek dipanen wite jenenge damen, woe jenenge gabah. Nek wis digiling jenenge beras. Nek kulite jenenge pecah kulit utawa brambut. Nek gilingane cuwil-cuwil menir. Nek didang sego. Nek dibuntel godhong lontong. Buntel janur kupat. Ora dibuntel sego. Nggih, siji tok upo. Nek silite gosong intip. Ora kepangan. Karak, aking, dublek-ublek, bubur loh. Duwe kabeh bahasa kita lengkap. Jadi untuk bangkit menjadi sebuah bangsa besar itu kita juga bisa. Wong kita juga pernah mengalahkan Mongolia. Kerajaan terbesar di dunia waktu itu yang menghancurkan Arab, ngeremuk Eropa, namine Genghis Khan. Niku diajar karo bangsane dhewe entek. Zaman Kertanegara Raja Mojo Raja Singosari. Duh, tahu ngurungi bangsane dhewe. Wong kono duwe kitab-kitab, kene duwe negara Kertagama, Sutasoma, duwe kabeh. Cadangan negara kita juga banyak. Kalau seandainya 2040 wonten krisis teng donya, krisis banyu, gene dhewe banyu mbuak. Sampai banjir-banjir. Kalau krisis berikutnya adalah krisis makan, kita punya makanan paling banyak. Wong panjen gone dhewe niku paling beraneka ragam. Wong Amerika mangane roti gandum. Cina daging gandum. Mungkene sakanane ana, zamanan golek sego, telo, jagung, uwi, iles-iles, gembili, suwek. Apa? Erut paling komplit bongsone ganyong, bongsone dhewe komplit. Bahkan demit paling akeh ini Indonesia. Di Amerika ghost, yang Cina zombie, yang Afrika voodoo, kene macam-macam. Mulai saka genderuwo, wewe gombel sampai suster ngesot ilono. Lu artinya bangsa ini komplit untuk diangkat menjadi bangsa besar. Jadi kita itu bukan bangsa kecil, itu bangsa gede. Kanggonan Islam, yo Islam paling gede sak ndonyo. 300 juta orang, 90% Muslim, artinya ada 180 juta orang Islam di Indonesia. Mulu antri haji sampai saya ketah. Tahun komplit ama dewi itu komplit, bangsane dewi komplit. Tapi kapan kita bisa berproduksi? Iso gawe lah. Lah iku nek awak dewi pinter iso sekolah. Makane saiki lembaga pendidikan dibiayai negara diatur sampai bisa ndak kita mengambil apa yang akan
kita berikan untuk bangsa Indonesia. Nek kono iso gawe alat dinggut nandur pari, masa awak dhewe iku ora iso gawe. Kok mesti tuku, gawe dhewe tuku siji nang pretelono lan gawe nek ya iso. Iso diude-ude. Wong bis asene mati wis iso diuripno nganggo banyu, ora perlu freon. Wong Indonesia iki paling jago nek ngono. Lho, iso sajane iki. Lah 20 tahun lagi anake dhewe iki mulai pinter. Sing sekolah-sekolah mulai pinter. Pasti akan mampu melakukan produksi sing apik. Nah, produksi-produksi yang bagus niku akan terjual pertama niku sing penting dituku dhewe karo bangsa. Bangsane artinya apa? Produksi apapun harus ada konsumsi dalam negeri. Nah, konsumsi dalam negeri niku syaratnya siji, kita punya rasa bangga atau tidak pada bangsa sendiri, punya rasa cinta tidak terhadap bangsa sendiri. Makane negara-negara sing maju niku yang pertama kali dipikirkan adalah membangun kebanggaan pada bangsanya sendiri. Kabeh Amerika niku nggih pirang puluh tahun membanggakan bangsanya nganggo film koboi itu pirang puluh tahun diceritakno betapa bangsa Amerika itu hebat sampai akhirnya cah cilik-cilik merasa bangga aku duwe Amerika. Di sana korupsi yo padha ae banyak korupsi, jadi sapa gak korupsi sampean gak ero. Ngono morale remek ngono padha wedok dodolan awak malah keleleran pinggirin dah. Dalan tapi ngono iku ditutup. Ditutup aja rame-rame. Ning kene iku ono titik diramekno apa-apa. Dibangun kebanggaan pada bangsanya. Film koboi di bolan baleni. Cina, kenapa sekarang Cina itu bangkit? Masyarakatnya digawe seneng karo bangsane. Film kungfu, ket mulai kungfu, monyok sampai kungfu, terbang kungfu, hastel itu digawe. Wong Fei Hung, gawe, ular putih gawe, kondor heroes digawe. Sampai nopo coba zaman delok itu film Cina. Betapa dia bangun Samkok nopo no sing munyuk sing gokong bangun suape sampai uang ngerti oh iki sejarahe bangsaku. Jepang urung tau menang ning ngene film Cina karate sak pira sektine mungsu Jet Li mesti diajar lambene tak mungsu Donnie Yen ngono. Lah Jepangnya pondok, kenapa saiki Jepang bangkit nih? Cerita samurai di bulan baleni cerita no karo bangsane sampai Jepang kemudian punya jiwa bushido bagaimana mencintai bangsanya sampai dikongkon tuku regane dua kali lipat di dalam negeri orang Jepang mau Grand Making sing neng kene niku regane ra ngasi 200 juta paling 150 juta anyar Grand Making. Teng Jepang niku 500 juta duit mriko. Niku gelem tuku demi apa? Menyumbang bangsanya. Niku jenenge politik dumping. Digawe. Makanya bangsa-bangsa itu bangkit menguasai donya sebab rasa cintanya membeli produknya dalam negeri-negeri kene gawe apa mesti dielek-elek. Coba duwe presiden dielek-elek. Duwe merah putih dielek-elek. Duwe pawang udan dielek-elek, duwe wayang dimusyrikno. Lho itu arep diopo bangsane awak dhewe? Kita tidak punya apa-apa selain kita membanggakan orang lain. Duwe merah putih ngono sing dibanggakno genderane Filistin. Nang dinding kok gendera Filistin. Nang dinding kok gendera Hizbuta. Kita punya merah putih. Mbah Buyute dhewe mbiyen nek gawe merah putih saking nglawan londo. Gelen dua rumah londo curiga cagake omah anyar dikeki klopo isik curiga cagake omah dine itep tebu isik curiga cagake omah dine gedang isik curiga cagake omah dikeki pari wong tuwa mbiyen sampai akhirnya londo iki ape lapo wong ana merah putih kok terus parine barang
sisuke teko gawa tumpeng karo ingkung mangan. Jare londo lah ya wong Jawa mangane rewel, masuk ana merah putih ana apa, tapi enten ana padi apa? Tumpeng entek, ingkung entek, padi mengering, kelapa rontok, tebu mengering, pisang rontok, yang tersisa tinggal merah putih. Itu kebanggaan kebangsaan. Duwe teng Surabaya ana gendera merah putih biru. Disuwek karo wong Surabaya garek merah putih sampai akhir meledaklah peristiwa 10 November. Resolusi jihad tanggal 22 Oktober untuk apa? Mengambil simbol harga diri bangsa. Merah putih diambil untuk harga diri bangsa. Ora ana. Merah putih kok direbut nggo disembah ora ana. Makanya kita diceritakan karena Mbah Buyuti Dewi, merah putih dulu kita rebut untuk apa? Simbol harga diri bangsa. Maka ketika kita angkat tangan, mengangkat untuk menghormati harga diri bangsa. Tidak pernah ada merah putih direbut untuk disembah. Mungkin sing ngarani merah putih nek dihormati itu disembah, ora entuk cerita teko Mbah Buyut. Mbah Buyuti, soalnya zaman semono mungkin Mbah Buyuti gak melok perang. Duh, mwene lho. Itu bangsa. Oh, di sembrono yang jeneng ini bangsa. Kita banggakan bangsa. Mulakno, masya Allah. Dengan dari si opo elek, dari pawang muda nelek. Obi, gak no jalan tol dielek elek, gak no sirkuit dielek elek. Opo, kok elek saya? Kamu delok medsos sih. Aku kadang sampai pengen tak kelumpur, tak tapu isi to cangkem nih wong dulu. Apa kok gak ada api ini? Punya TNI jelek, punya polisi jelek. Apa kok dia jelek? Komentarnya gak ada yang apa? Lalu saat ini gue lalu sampai mikir Habib Syekh ini dosanya apa yang sholawatan? Kalau aku neng YouTube ini ya ada yang jempolnya dibalik ini, aku ya eneng kok. Lu mau amar itu kira ahelek apa? Kalau ya ada jempolnya dibalik ini. Maulana Habib Lutfi lu dosane apa wong ora tau Allah wong. Ngene iki dilok-lokno. Ono gara-gara dadi wantim pres dilokno ulama su. Ya gara-gara kowe kalah pilpres, akhirnya anger wong polono Elek, coba kowe sing menang lah kowe rumangsa paling apik. Duh. Lu ngene iki kita punya apa-apa dianggap elek. Sementara bangsa yang lain bisa bangkit karena kebanggaan dibangun oleh anak bangsanya. Amerika itu kalah karo Vietnam, jelas-jelas kalah. Ngono iku Amerika gawe film Rembo sampai 6 lho coba. Saking bangsane jangan sampai diizin-izin wong. Amerika itu jelas waktu itu kesuwen perang kare Saddam Hussein. Ngono digekno film Hotshot 1 sampai 2. Terakhir itu urusan teroris itu kesuwen Amerika hampir kalah. Kali Usama, gak no film 12 strong. Hampir kalah Amerika itu, karo Cina. Diteken karo Cina secara spiritual. Gak terima Amerika. Akhirnya dia bikin film American Shaolin, American Kung Fu. Bahwa Amerika juga punya Shaolin, punya Kung Fu. Padahal saat dunia yang ngerti, gak ada Kung Fu dengan Amerika. Gak ada Shaolin dengan Amerika. Amerika ketika mulai meh kalah karo Jepang secara spiritual. Wani deh gawe American Ninja, American Samurai, bahkan samurai terakhir dari Amerika namanya Tom Cruise dalam film The Last Samurai. Nuh. Tiang Jepang itu tahu paten-patenan antar bangsanya, Tokugawa rezim dan apa restorasi Meiji. Perang karena siji pengen teknologi, siji pengen kebudayaan ada. Perang paten-patenan. Anak-anak kecil gak boleh mengulang, maka kemudian digeki film sederhana kayak judul Samurai X dengan tokohnya Rurouni Kenshin. Dia kan podo karo sing diceritakno kali Faro niku wae. Betapa bahwa bangsa itu harus punya storytelling, kemampuan bercerita. Mulai sesuk wayang mundi Faro mau. Kalau wayang kupluan ngono gak popo. Nek wayang pakem sing iki, tapi kalau sesuk gawe wayang modern. Oh cokro ndi wong. Kaekno.
bangsa Malaysia kroso dengan orang India mulai mboten cocok, karo wong Jepang, Cina mboten cocok, karo wong Indonesia wis mboten cocok. Tapi bangsa Malaysia sadar betul, anak-anak Malaysia enggak boleh ribut sama anak-anak India, ribut sama anak-anak Cina, enggak boleh ribut sama anak Indonesia, karena masa depan Malaysia pasti melibatkan tiga bangsa ini. Mula akhirnya kali wong Malaysia sing pinter-pinter, masa depan Malaysia diserahkan kembali pada si Upin dan si Ipin. Si Upin dan si Ipin gak boleh lupa masa depan Malaysia ada anak-anak India, kenalkan tokoh kecil namanya Jarjit. Dia gak boleh lupa anak-anak Indonesia, kenalkan tokoh kecil namanya Mei Mei. Ya anak Susanti, yang Cina dikenalkan dengan Mei Mei. Wiki bongkone. Dulu Pak Harto pernah mencanangkan aku cinta Indonesia, baru bangkit, nanti pelan-pelan bangsa akan bangkit. Sementara di kampung-kampung kita bangunkan kembali kebanggaan bahwa kita punya masa lalu, punya nenek moyang di kampungnya masing-masing. Kita doakan, kita ziarahi, sadranan, sedekah bumi, khol. Akhirnya dengan tanah-tanah di mana nenek moyang kita ada, di mana guru-guru kita ada, dengan tanah itu kita punya rasa cinta. Dari situ kalau merata akan ada cinta terhadap tanah, tanah air. Lungono. Bareng-bareng dengan cinta dengan tanah air dibangun. Makanya untuk membangun bangsa berat luar biasa. Wayang ini mbiyen iki nggih dereng Islam. Sing duwe tiyang Hindu wayang beber. Tapi mboten mungkin bangsa ini akan menjadi bersatu kalau tidak ada kemampuan orang-orang baru. Para wali akhirnya wayang ini kepiye iki. Nek digambar wayang beber iki musyrik, akhirnya ditatah, digambar kaya ngeten iki. Zaman para wali. Ana sing ngendikake sing natah gambar wayang pertama namine Sungging Prabangkara. Mula natah gambar wayang jenenge Nyungging. Mulai ono dilebokno kisah anyar Samir ala khairin fatruk anil bago, cepet tong lakoni apik ninggal singe. Lek Samir dadi Semar, khairin dadi Gereng, fatruk dadi Petruk, bago dadi Bagong. Mulai sampean golek ono nang ono nek ono wayang asli ngono ono Semar, Gereng, Petruk, Bagong ono ne wayang Indo nek wayang Jawa. Dah. Wong Jawa dielingno maneh. Ayo aja lali. Awak dhewe sesuk ngadep Gusti innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nah, wong Jawa senengane nembang hobi. Ana mentok nembang tok, mentok tak kandhani mentok nembang. No lintang ya ning tawang ana lintang. Cahayu nembang. Bujune minggat nembang, dang bali osri nembang. Lu sampe wong Jawa niku silet ning ditembangno. Demok silet kudi kan ayo kan endang jebol ayo. Lu sampe wong Jawa seneng nembang. Mula akhire wong Jawa niki diislamno nganggo tembang. Nganggo tembang maca pat. Lu niki sampean kudu ngerti. Ini iki mbiyen gaenane para wali tembange maca pat, urip maca barang papat. Barang papat itu kancane nyawa sing medho alam donya manggon jero raka, sebelah kiwa iblis loro nyasarno, sebelah tengen malaikat loro gandoli. Iku sing akhire jenengke sedulur papat limo pancer. Mula pancer iki nek butuh apa-apa iso nganggo kiwa, nganggo tengen. Pengin bojo ayu nganggo tengen ya Rahman ya Rahim, nek nganggo kiwa sunama tekaji ajiku jaran go. Oh ya. Pengin rasa nek tengen la haula wala quwata illa billah, nek kiwa sunama tekaji ajiku bantung pondo. Pengin sugih nek tengen ya fattahu ya razzaq salat duha, nek kiwa go pitik cemani munggah gunung ka kawi paling boten gunung kemu. Oh gosok. Bari guru-guru ulangi ngono lho mula. Kiai kale dukun iki padha. Golek pitik ilang tak kok kiai ya ketemu tak kok dukun sing ra tau adus ya ketemu. Ketemu padha mawon. Ming padange siji sing siji padange lampu, sing siji padange omah kobong.
Gile piti ilang lagi lampu baterai piti ketemu sentolop piti ketemu belarak dikendal diopong piti ketemu lampu nih isi utuh belarak entek kok obong ulangan ini wali ya hari sopong ngono itu ulangan Hindu gak tuapok lambimu ya. Nah mula tembang niku mau copat niku kaping kawitan ono nih jenengi tembang Mas Kumam Bang Kemam bangi nyowo ilu medun alam dunyo sambut ngapati mitoni supaya nyawane anteng celukno kiai celukno guru-guru tanggapno wayang selawati lah usah durunge terbangan sak durunge apa wayang sik ngene iki lah iku jenenge Mas Kumambang nek wis bar Mas Kumambang menungso kesusul tembang mijil lahir niku tembang kelahiran niku nek lanang belehno wedhus loro nek wedok siji lah nek wandu siji setengah mijil pertembang mijil tembang iki nan inanti sangonono kanti agomo kanti akhlak diulang ngaji cilik-cilik dilebokno TPA diulang ngaji ra gelem ngaji kaplok wayang ngaji kok layangan ketok layangane wayang ngaji kok mancing buak pancinge wayang ngaji kok ngegem banting handphone nek wis rampung tukokno meneh lho ngono gagah dadi wong tuwa. Tapi cili-cili ojo sampean sembrono wayang ngaji kon ngaji soalnya ini nanti orang yang diulang ngaji kanti agama kanti akhlak dek cile engkau kesusul tembang si sinom dadi canom wis mulai ndap blek ulangane angel no nek wis bar sinom asmoro dono mulai ke taman asmoro wis jatuh cinta tae kucing rasa coklat lu akan itu suri apa mana nek wis bar asmoro dono tembangnya gambo jumbuhi lanang wedok bangun rumah tangga rabi bareng ono petuk dandang gulane ke petuk dandang pahit ketemu gula legi le bojo bagus ganteng duwe akeh kaya Pak Lurah Wolo gula lha ente bojo wis rupane elek gak tau di duwe jenengane ngramal togel pahit uripe oleh dandang mulane dandang gula itu tembang manis pahitnya kehi rupan lha bar dandang gula tembange nopo durma urip iki wayahe berdharma bakti cara wit metu wae karek dharma bakti ning duwe ilmu dharma bakti ilmu di bondo dharma bakti bondo di tenaga dharma bakti tenaga aja ngasi kok wong ra ono wae khairun nas anfa'uhum linnas lan wis bar dharma tembange apa pangkur wis ngerti-ngerti wayahe mung mungkur dengkul wis mulai linu untu wis mulai protol mripat lamur saumuran lura codot wis pangkur lah iya pangkur ya iya mau nih mangan salak untuk letak pecah siji saiki mangan apem untune cok saiku pangkur sing sinome tato nogo mangap kok wis mengkerut dadi gambar cacing oh wis wayahe pangkur nah mungkur wis nang mlebu mas masjid golek dalan padang rakitang setahun pisan rio ini nang mlebu masjid pangkur wis sampean mau ini bal-balan yang sedina yang lima kuat saya ini berputu ini ragel matus melet-melet ini pangkur mau ini barang ada ketok saya ini nyurupnya dom ini bolak itu bisa melebu iwan dengan wis itu pangkur wis nang mung mungkur ayo itu pangkur tato nogo mangap mengkret cacing lamuno ning kene tato garuda mengkret dadi mprit wis wae pangkur ini mungkur nang mlebu masjid nang golek dalan padang rakitang setahun pisan riyoyo meranang golek dalan padang hati-hati kesusul tembang megat roh copot rogo sak sukma mati terakhir tembangnya pucung menungso dipocong seluku-seluku batok lebok ke lawang ciut mula wong tuwek jenenge buyut siap-siap mlebu lawang ciut petuk malaikat mungkar nakir takoni marrabbuka Allahu Rabbihum Allah lo kuwo tau apuk kali malaikat mongkar apa wak tapi saat durunge tempiling kene tadahi kali malaikat rakib ojo kang ojo piye muni Allah yang metune Allah iya ilat wolo ilat wolo
Ilat wala ira duwe alif bata duwene hono coro coro kono wis gelem sinau wis lha ngaji ya teko sinau iki lho catetane anggere pengajian teko lho kok turu ra popo nek melek berarti sinau matane nek kuping ngrungokno ya sinau kuping nek turu bokonge tok sing belajar lha niku mulo sampean ngono nang wis nang sinau sinau ya lo diulang kenal Gusti Allah nek ana toreko nang moro Pan Fadil iki ditoreko nah sampean parane ya lo diulang kok lak diulang ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah lambene diulang engko sakbare lambene diulang mesti motone diulang ya Allah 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 ala yeung kringingen lengge lu ulangane mesti ono sing gawe wayang niku diulang mek rong kecap la haula wala quwata illa billah jeng Sunan Kali Joko diulang kali Sunan Bonang rong kecap lungguhe telung taun ayo sampean ngulang wayang lungguhe paling setengah wengi jeng Sunan Kali Joko lungguhe telung taun dadi nek sampean sewengi dalang rumono apa-apane karo jeng Sunan Kali Joko sing gawe wayang ayo lah iku la haula dake telung taun nang kok sampean nek ning tore kok mesti diulang ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah kondo mawon kali Pan Fadil wiritane ping pinten ping 1000 gak kuat nek ping 1000 ping pira ping gangsal mawon lho kok ping 5 lah sing 995 sapa panjenengan ngono kan kula kan santri penumpang sing penting numpak mobil turu ngorok tekan gon supire kan panjenengan sopir kan melek mau coplang ngene ngantuk tak tukono rokok ngono ae santri bling-bling dadi sawaya-waya nek ditakoni marabbuka Allahu Rabbi arti tapuk catetane wis gelem belajar matine wong belajar niku mati sing di ngapura Gusti Allah lha nek ra gelem belajar marabbuka marabbuka tawang langsung wedi lo akhirat canggah kune areng ndrodok ning lo akhirat cemplung ning neraka diudhek dian utek-utek diangkat gantung kaya siwur tutuki modal madil keterangan bodol digecek ajur mumur kaya getebobo bosok mulo pangkate menungso anak bapak simbah buyut canggah wareng utek-utek gantung siwur terangan bodol getebobo bosok lho ngono ngono baca dah faro ngono ya sunat mulakno lha bareng tembange pun dadi alat musik sing lawas kan cek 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 tang gamelke gamelan slendro pe pelok sing muni ne nang ning nang nong nang ning nang nong nang ning nang nong dang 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 gum nang tes ngono sae nang ning nang nong nang ning nang nong dang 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 gum uripmu iku nang ning nang nong ya nang kene ya nang kono kadang ning kene ngaji kadang nang kono nyolong pi dhewe urip ngono kadang apik kadang elek nek apik terus malaikat elek terus iblis lha nek manungsa ya kadang apik kadang elek kadang nabuh kendang kadang nabuh bokong ya ngono nang ning nang nong ya nang ngene ya nang kono tapi nek pengin pungkasan apik dangdang gung dangdang balik nang Sang Hyang Agung dang bali onang Gusti Allah tapi wong purwa dadi kadang gak ero nang ning nang nong nang ning nang nong dangdang dangdang ngono ayo ana ngoten niku ha ha nang ning nang nong nang ning nang nong dang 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 kluduk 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 bawa lo lho ngoten niku bareng ngoten niku wis mlumpuk kabeh diceritani kek imaem nggih tumpeng ingkung cempret kabeh wijiane telu mawar kenongo kan kanil uripmu mawarno warno kena ngono kena ngene ning atimu kudu kantil nang Gusti Allah lho lho mlane dalang iku sunat karo
Dalangmu apik ora sunat ya piye? Sesuk aku sing nyunat. Gawa ning Jogja, Balura. Wis tak sunat nganggo linggis. Model Afrika wae. Taleni kuncunge tuarek wethok tok ngono. Iku mesti langsung ringete. Aduh, Bang. Wong mek saithik tok ae lo kanggo. Kucuke tok. Tak abadikan. Tanggo nambal wong sumbing. Tapi nek wong sumbing tambal kangge niku medeni ku weru apa-apa tangi. Ya Allah, lha. Lah dadi sedaya niku mbiyen iki. Wong Jawa niku diulangi ngangge wayang, ngangge tembang. Supaya napa? Supaya njluntro. Ini peradaban. Lho artinya bangsa kita komplit duwe apa-apa. Tinggal membangun rasa cinta kebangsaan kita, maka bangsa kita akan bangkit. Kebersamaan kita jaga. Mulane kiai iki lek njogo kebersamaan apik, donga maune ijen-ijen dibarengno. Bareng donga bareng kabeh pengen melu. Akhirnya kiai ini amin amin, kiai ini dungo, santri ini amin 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 amin, nek kiai ini ketawan amin, paham langsung walhamdulillahi robbil alamin. Bareng kabeh pengen melu dungo, dijak neng alun-alun purwo dadi akhirnya ono gerobokan istigo sah, bareng pun dugi mriko apa sing gak payu, ayo bakso payu, son payu, kol tepak payu, payu kape, tikar payu, bakul marimas payu, roda ekonomi berputar, terjadi saling silang dalam urusan ekonomi, seneng kape, loh, solawat, mau nih ijen ijen, terserah solawat, om kiai orang batasi, arep coro Arab ya monggo, coro dangdut monggo, coro Jawa monggo. Monggo mulai selawatane macam-macam. Ana sing marhaban ya nurul aini, marhaban marhaban. Marhaban jandal husaini, Allah marhaban marhaban. Ana sing ngono. Ana sing wassalam mustamirun ulakini anta jantat. Ana sing dangdutan ya Rasulullah salamun alik darade darade ya Rafi Asyad munekna ya Rasulullah salam baleni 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 aku pengen roh ya ya ji dung ji ro lupat ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi bareng-bareng ana sing cara Jawa ya Nabi salam alaika ya Rasul salam salam ya Habib salam
laika salawatullah. Di praulayah. Ono sing nika. Apa? Sing putus cinta. Ya Rasulullah salam. Salamun alaik. Esli len majete. Ha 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 ya dadi. Nggih. Ana sing ning ngono apa? Ya Nabi salam. Alaika. Ya Rasul salam. Tutuk ya kok ora ditutuk. Selawat di sini selawatan muji-muji kanjeng Nabi jenenge muji-muji yang ngono iku ya Rabbi bil Mustofa radati lil maqasidana wa ghulana selawatan. Aku terus akhirnya kabeh pengen melu budal teng alun ah. Wong alun wis tekan mriko, masyaallah apa sing mboten payu. Slayer payu, sepanduk payu, gagang pancing payu, bung ngene. Nek sing dirawuhne Habib Syekh ya no no ya. Kain putih payu kabeh. Nek sing dirawuhne Gus Ali gondrong mafia selawat ya. Kain ireng payu kabeh. Segala yang ada dalam hidup mereka ini layu-payu apa-apa sih orang payu roda kehidupan berputar kebersamaan terjaga lho ini caranya ngerawat makanya para alim, para ulama masya Allah, ayo bareng mulanya ada uang rasa seneng bareng-bareng sampai aja ditutno ngono iku apa-apa musyrik apa-apa bid'ah ngono aja mbok tutno uripmu ora petuk wong ijen matine ijen nek wong santri mati nglumpukno tangga telung dina pitung dina tang puluh dina sampai akhirnya engko diparani kuburane wali-wali diparani kabeh nek wis ngoten niku napa bis pariwisata apa payu, ekspedisi payu nyambut tamu nih wali, dodol sego payu dodol katok payu, sampai copet nih seurip nih makamnya wali ngorong ini, lu koyong ini indahnya ya gua terus teng kuburan jolala
ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong kiai ne tuwa. Niki rung rampung ana sing kiai ne enom. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ora padu rukun. Ana sing ilaqat rati nabiyal mustofa, Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-fatihah. Ngono ya ora ana sebelah iku mlih sing fasih kiai ngono ya ora. Belai badallah rijalallah aghizuna li ajlillah wa kunu awnana lillah azana Allah bifadlillah. Rukun orang yang ribut ada sisi tolah ternyata gak mau speaker rombongan saking walau ditengkoteng bis ngerti ya karib rukun lah. Lho bayang ini gila jantungan kehidupan terjaga rukun dan setiap tanah yang ditengok Surabaya diparani, Demak diparani karena guru-guru kita ada di sana. Akhirnya apa? Kita cinta pada tanah-tanah di mana guru kita bersemayam. Makanya cinta tanah air terbangun dari cara-cara para ulama mendekatkan kepada para pendahulu. Belano raono teroris ofisiaro yo raono. Kon ngebom Surabaya wani, nek santri yo ora wani. Ngebom Surabaya ono makame Sunan Am, ambel wedi nek teroris blang blung blang pung ora ono sing diwedeni. Sing kaya ngoten iki kan iki carane para wali jaga kehidupan. Nah, ngene iki belano pemerintah kudu ngerti ngene iki carane santri, makanya santri itu selalu bilang cinta tanah air. Nggih ta? Qubul waton minal iman ngono. Wala takun minal khirman. Ala waton waton minal iman. Wala takun minal khirman. Ala waton anta unwan bangaman kullu mayatika yaum tomihai walqaiman kullu mayatika yaum tomihai walqaiman. Nah, ini kan jadi ngeten ini cocok. Makanya kalau terus-terusan seperti ini kita jaga bangsa ini, insya Allah 30-20 tahun lagi bangsa kita akan mulai bangkit. Bangkit, pasti bangkit. Dan kalau sudah bangkit kira-kira 2040 mungkin kita akan menjadi bangsa terkuat 5 atau 4 di dunia. Eh gua sih wong rene moro kabeh. Lah Novaro, ayo guys. Cerita kebangsaan. Cerita nomne, cerita iki cerita. Ceritane Gatotkaca, cerita no. Kala-kala gawe cerita negara. Singosari, Majapahit niku cerita no. Tak ulangi nang yo mbok. Nang omah tak ulangi. Tak gekno patung Gajah Mada. Oh, ora perlu tak gekno patung Lurah Codot. Ngono ae. Lakokno. Sunan Kali Codot ngono. Ya Sunan Kaliwolo. Gegere Majapahit. Nggih. Islamno ngono iki tak gaekno sono lakone. Ora perlu pentasno ning negara ngono. Heeh, tapi aja cedal. Sunat. Oh, nah yo sunat mesti saiki kucit. Apa disunat demit? Disunat kendriwo lagi ini gue. Insyaallah, muka-muka kita banyak yang saldo. Sesepuh wolo, singgang rumi ini kita banyak yang setyo. Ketampi, ngarsani pun Allah. Kita banyak yang setyo. Tadi anak putih, buat ngisin-ngisin ini babuyut, gue. Kita setyo tadi anak putih, ojo ngisin-ngisin no, sing ninggali kampung. Babati apik gue anak putih. Lano, gue, setekai. Ora sepuh, lho niku ana tumpeng ana napa niku. Ana pare ana apa? Belehna sapi. Nggih. Lho, iso kebo. Oh, belehna kebo. Maiso.
Nanti jare ana sing masak ndas kebo niku ndi? Oh ning kono. Ngono ra enak. Biasane masak ndas pitik. Cilik ngono nah, ndas kebo ngono. Pitik kate. Ora wolo nggih. Yen dalang meneh lah Faru. Mpun, apa maneh? Faru, mpun. Oh ya wes, nek wis mpun istungani bareng-bareng, muga-muga sedaya barokah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Ya kana'udzu minas syaitanir rajim. Shukrin hamdan yuwafi ni'amahu wa kafi'u mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sulthanik. Allahumma iftah 'alaina fathal 'arifin. Bihikmatika warsilna 'alaina rahmatak wa dzakkirna wa nasina biridhika ya Allah ya Allah. Wa bihaqqi rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayri dhi zar'in 'inda baitikal muharram. Rabbana li yuqimu sholata fajal abdibran nasi tawilahi marzuku minat samaratam yashkurun ijalolatina durriyatina talamitina limalil khair halibadil kamusulun qiyamah laksil maqashidina maqashidina akhirah warukta rizqan halan tuban basmina abayina ummatina masyaykh masyaykhina wajadil jadil majil masyaykh wa Allah Allahumma ufir lahu marhamu ma'afanum Allahumma latahrimna ajurum wa latafdina ba'adum ufir lahu marhamu Allahumma jil qabr mutamaradil jinan Allahumma jil mutamaradil jamil qabur Nali ilahi lallahu muhammadur rasulullah biyakim ikman nerji ila rabbika radiyata mardiyah fadukhli fi ibadih wadukhli jannati rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana tawaqina azab an-nar wa sallallahu ala sayyidina muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Hadir ini kita tutup ya apa nih soal laku kita berumah kaya mengi sakit ya enggak orang lagi kalau sepul, itu rumah saya yang ini. Itu kalau sepul, itu rumah saya yang ini. Ayah. Bukan itu rumah saya yang ini. Bukan sakit. Eh, sebenarnya. Ya, wahyu kalau sepul, ya, bayar. Salahku. Bukan apa-apa karena royaan ini gue monggo. Oke.
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.
Belalah Muhammad.